Wayang Kilat, channel kisah pewayangan Jawa, epik, seru, dan penuh makna. Pandawa, Kurawa, Semar, Gatot Kaca, Arjuna, semua hadir singkat dan menarik. Subscribe sekarang. Iki di rumah kowe iki goblok banget. Petro melu sapa? Ndoro Arjuna. Kowe melu sapa? Ndoro Arjuna. Aku tak takoni ra, kowe melu sapa? Ndoro Janaka. Lah iki bedane kok napa? Aduh. Enggak habis pikir aku. Kok kowe goblok banget, Ring? Tembung Arjuna karo Janaka iki beda ra? Ah beda. Aku tegese ono bedane antara aku karo kowe. Ning wonge padha, ora aku ora takon wonge kok. Aku takon jenenge kok. Beda ta? Ya beda. Ning Arjuna ya Janaka ya Permadi ya Kaliti, Dudakesa, Margana, Suparta, Kombang Ali-ali ya Prabu Wilikiti. Sing dilikiti ngono apa? Kalidi kok Wilikiti ora. Ya kadang ana sing jenenge Wilikiti kok ya. Ya reng yo, ya. Derek Ndoro Janaka wis rasa warna-warna. Ndak selak ado, ayo gedho menyang kok senengane ora. Yo, yo terus yo, yo. Klitik-klitik. Pur. Klitik-klitik. Pur. Pur. Weh, ngelmu tela. Edanane. Iya, padake ora duwe. Cinciripit gula batu kesepit. Iki ketake Japa Manturan mung ngawur-awuran gitu iki. Kang jeneng cinciripit gula batu kejepit. Malah aku ora iso dhewe iki. Esuk-esuk srengenge ngene durung metu sibu. Yon pangestu Kang Putra Bidal sinau. Awan-awan srengenge ngene ana tengah simbah. Yon pangestu Kang Putra wangsul sekolah. Urung. Sore-sore srengenge ngene angslo bumi mami. Basuki Kang Putra Mangya Basuki. Bengi-bengi srengenge ngene ora ketok simbok. Bengok-bengok weruh bapak ranggo kathah. Mau kapan? Bijik wae sak punake. Syukur Den. Dewa-dewa mboten kuwagang. Mboten iso ngungkuli mantenging kasutapan sampeyan. Mangtangi Den, mangtangi. Ndara mangwungu Den. Kakang Semar, kula. Kakang Semar njugarake nggonku tapa? Nggih. Sebabe apa? Niki wis rampung le tapa teng Arga Kelasa. Lah kok ming sedhila? Nek suwe-suwe ajeng ngenteni napa? Jer sing kula gayuh wis kasembadan. Dewane wis kisruh. Gagas sampeyan tapa? Terus kudu kepiye? Awe. Niki sing teka teng mriki-riki dewa cilik-cilik sing kula butuhke dewa sing gedhe. Kersaning Kakang Semar. Mumpung anak-anak kula do ora weruh. Kula karo sampeyan munggah teng kayangan kula tak nanjihke karo Bathara Guru Ndara. Trok, pretok. Pretok. Lambe nek cupet Petruk. Pretok. Petruk. Pretok. Sendir lenga patra. Sendir lenga prata. Patra. Prata. Bagong Dundang. Ngapae? Bapak culika. Culika piye? Culika piye? Ninggal awake dhewe. Munggah ning Semarang. Kayangan. Kayangan.
Kayangan Suralaya. Ayo, kowe karo aku ditodi karo bapak. Bisa ora kowe mabur nyusul karo bapak. Alah dene anak Semar. Nek mabur aku kecil reng. Apa iso? Lho. Kowe ngerti ra? Malam bodo Idul Adha kae. Aku mbakar telo. Lho hubungane apa? Kok sik nengno wae, menengo wae iki japa mantra iki. Masak bakar telo tak bakar terus tak entas. Heeh. Kulite iki tak klothok, suarane mak klitik-klitik. Terus telane tak emplok iki rasane mak pur. Tak klothok meneh klitik-klitik. Terus tak emplok meneh pur. Klitik-klitik. Pur. Klitik-klitik. Pur. Pur. Kowe ngelmu telo. Edanane. Iya, padake ora duwe cinciripit gula batu kesepit. Iki ketake japa mantrane ngawur-awuran gitu iki. Kang jeneng cinciripit gula batu kejepit. Malah aku ora iso dhewe iki. Arep ngawur kowe angel. Apa meneh nganggo japa mantra sing asli agenah angel meneh iki. Esuk-esuk srengenge durung metu sibu. Yen pangestu Kang Putra Bidal sinau. Awan-awan srengenge ana tengah simbah. Nyun pangestu Kang Putra wangsul sekolah. Urung. Sore-sore ngene angslo bumi mami. Serba suki Kang Putra manggya basuki. Bengi-bengi ngene ora ketok simba. Bengok-bengok weruh bapak ranggo kadek. Dik pur. Sing ciripit gula batu kecepit. Malah tiba. Wah wis. Wetan tutupan kulon buntu. Kidul didandani. Lor dinggo jeblok tengah. Bengok-bengok weruh bapak ranggo kadek. Bengok-bengok weruh bapak ranggo kadek. Dik pur dik. Bengok-bengok weruh bapak ranggo kadek. Bengok-bengok weruh bapak ranggo. Bengok-bengok weruh bapak ranggo. Rasane ora mumbul iki. Ayo, Tru, yo. Kakang Semar. Wonten menapa dene ndika Kakang rawuh wonten ing Suralaya? Aku jane arep takon karo kowe. Kowe iki jane piye to karo aku iki? Aku ki wis gelem dadi menungsa. Nalika kadewatan kowe adreng nggone kepengin dadi ratu ning dewa. Nganti aku mbok wadulke karo Sang Hyang Tunggal, ya Rama pukulun Sang Hyang Tunggal, mbok anggep aku rebutan kadewatan. Tumuli dening Sang Hyang Bathara Tunggal aku dipidana karo Kakang Tejamaya kon mangan pagering gunung sisih kulon lan kon mangan pagering gunung sisih wetan. Wusana kanthi pancatan kaya ngono aku dadi elek, Kakang Tejamaya dadi elek, kowe sing pantes lan wangun dhewe dadi dewa. Ning pendak-pendak kok kowe tansah ndakwa karo aku tumindak sing elek. Aku tapa mbok luputake, aku mbangun apa-apa mbok salahake, mbok kira aku ngembari marang panguwasamu ki jane sirmu piye aku tak takon. Inggih. Inggih piye?
saking paninten kula Kakang Ismaya ingkang tansah kepengin ngembari dhateng panguwasanipun Manikmaya. Wah, kowe iki pancen duwe panyakara bawa sing elek karo aku. Dasarmu wiwit enom karo aku wis sengit tekan tuwek kaya ngene iki ya wis isih tetep sengit. Dikon tresna ya ora iso, dikon rukun ya ora iso. Aku topo mergo kagol kogelan atiku. Kowe ora menehi pengadilan karo Semar, ning malah kowe utusan kala wereng sing tok cipta saka Aji Gineng wekasan kepengin tok kon mateni karo aku ya ora? Aku saiki tak takon karo kowe, nek Semar mati iki jane guru entuk apa? Manikmaya entuk apa? Aku tak takon karo kowe. Nek Semar mati apa saya Kuncara jenengmu? Nek Semar mati apa pancen kowe lestari nggonmu milik marang Kanalindran Kadewatan? Lah kok sifatmu kaya ngono to Manikmaya? Lah kok dadi sifatmu kaya ngono? Aku tekan kene iki ora trima. Aku ora nrimakake marang lelakonku sing tok gawe-gawe. Mula kanthi maning Semar dina iki muga-muga mandya ucaping Semar. Blegermu dewa ning kowe wong loro kuwi tabiatmu sifatmu kaya dene buta mandi ucaping Kyai Nayantaka. Oh waduh Kyai Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Biya sing pangandika panjenengan gumregel batos kula mboten kinten menawi wujud kados mekaten. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Ora tak ngenekke iki ora do kapok. Bengok-bengok weruh bapak rangku kadek. Wis tekan aku. Wis tekan aku. Truk. Aku wis tekan. Aku kurang dilo. Dikpur. Dikpur. Gong, minggir. Ora minggir kenjlokan kowe. Aku wis sigap kok. Lah iya. Ngerusakke apa-apa kae. Ngerusakke tatanan keprak barang. Ngembruki bifet. Kayangan kok ana bifet barang. Nalar to. Iki anu cerita dalam pewayangan itu sebuah dunia. Dadi bifet barang ya ana, kaca pengelon barang ya ana. Ngeburi bifet aku mecahke nganu pot telu. Oh. Ning untung anu tanaman plastik. Ya ora apa. Kula nyuwun pangapura. Ora pantes buta-buta do mapan ana ing kayangan. Papanmu ning jagat. Blegermu buta, watakmu ya buta. Kowe meduna ning jagat wis ora wangun dadi dewaning para dewa. Narada Tutna buta iki. Seksenana. Kowe wis arep mateni Semar nganggo wujuding Aji Gineng. Mula kowe tak jenengi Prabu Aji Gineng. Inggih Kakang Semar nderek. Narada kowe nganggo jeneng Dwija Laku. Inggih ngestahaken dawuh Kakang Semar. Ndak ngregeti kayangan ayo do medun. Menapa Kakang Semar badhe lenggah wonten ing kayangan? Nek pengin dadi dewa mbiyen-mbiyen ning aku ora pengin dadi dewa. Kayangan ben suwun. Rasa kesusu. Ben suwung. Kok beng suwun? Ora beng suwun. Ben suwung. Walik tengane. Aku dali keliman jangan nom.
Kayangan Beng Suwung. Baleni meneh. Ben Suwun. Ben Suwung. Wah, dadi angel keparat anak-anak iki. Kayangan Beng Ben Suwung. Inggih. Aku ya arep medhun ning jagat. Ning luwih dhisik kowe medhuna ning jagat. Kowe dadi ratu negara ngendi sing arep tok bedah sak karepmu. Kuwase kowe aja mapan ana ing Kayangan Aji Gineng. Wah. Wah. Mau sapa ya, Pak? Ae mau Bathara Guru karo Narada. Lho. Kok dadi batu? Buta. Kok dadi buta? Semar bapakmu iki nek wis nesu nyebda apa-apa iso mandi. Takono ndaramu sing saksi mata. Matane sapa, Pak? Matamu. Seksi sing ngerti aku ngucap Bathara Guru, blegermu dewa, ning sipatmu buta. Wah, langsung do dadi buta. Wah, aku disebutake Bagong, kowe mulih omahmu loji, ngono ya, Pak. Guys, Pak. Men. Akon wong tuwa kok getak-getak ora. Bagong, kowe tekan omah. Ayo, Pak, selak pengen krungu ya. Omahmu loji, wis sugih ngono, Pak. Mumpung mandi. Ya. Bagong, omahmu pindah omah kirik. Kowe nggawa silet ora? Arto kampake ora? Kowe wong kon nyebdo anake men mulyae ora gelem kok ngono kuwi watake Semar. Oh, Semar bengok-bengok karo simbok ora nggo kathok. Oh. Kuwalek. Oh, ya, Ding. Kowe rasa dongok apa ning ngene? Bagong kowe ora kurang ajar. Kuwi pelenggane Bathara Guru kok dilingguhi. Lho, kok malah jegang barang. Aku jane oke lho ide lucu ya ning sikile ra iso nggo jegang mosok ngene iki. Pancen menungso ra tatanan ora. Kakang Semar nggih. Den awi. Buta loro nika ditututi alon-alon kaya ngopo? Polah gawene. Iya, Kakang Nayana aku ming manut karo Kakang Semar. Muga-muga ndaraku ora ngerti legetane atine Semar. Pancen aku njaluk Ndara Janaka ngetutke buta loro kae mau. Ning sejatine ming arep tak limpekke. Merga niatku pancen durung gelem bali marang Praja Ngamarta. Ora ana ingkang gumana musik eneng atine Semar. Kejaba amung tlatah Gunung Tidar nggonku bakal madeg Brahmana peparab Begawan Semar Kuning. Nala Garing dalem. Usara dadoh nggone lumaku. Nanging teka bapakmu ora katon. Aduka kula niku ya ora ngedong. Karepe pripun? Terus napa kersane kula ora ya radong to? Mbok menawa bareng karo Bagong. Bagong, nah. Bapakmu nendi? Lho, kula niku mburi dhewe niku. Bapakmu? Nggih. Nendi? Kula niku mburi dhewe. Pak niku ketoke teng ngarep kula. Ora ana ning kene, golek ana Ponokawan. Wah, Semar wis njaluk dikepruk to ana. Mer. Semar. Oh, ayu. Ereng-ereng golek iki, Pak. Pak nendi, Pak? Kene to, Truk, ngewangi to, Truk. Aku tak golek sebelah kene. Semar iki biasane sok telusap-telusup. Mer, wah jan. Dalane mau ra iki to, Reng? Heeh. Aku saka kono tekan kene kok sepi ra ning wong. Nendi ya? Ora ngerti, ya nendi-nendi aku ora paham. Wah, wis gawe masalah meneh tenan cah siji iki jan kandhane tenan.
Aku ora diraono kene ya ora ono rek. Wah, mboten anteni pripun, Ndara? Ora ono, mboten wonten. Petruk ya goleki ora ketemu, mboten wonten mriko ya ora ana, mriko ya ora ana. Asli ketemu tenan tak ajar tenan. Gawe susah e. Wong wis rombongan apik-apik dadi siji kok mesti minggat dhewe lho. Bapakmu ora ana. Nggih. Yen ngono pancen wis disengaja yen to bapakmu durung gelem dak kanthi bali marang negara Ngamarta. Nglimpekke karo Janaka. Yen kaya mengkono Janaka ya prasapa ora bakal bali marang Praja Ngamarta. Yen ora bareng karo Kakang Semar. Waduh cilaka iki, Tru. Nek nganti Kundara Janaka dawuh, Nala Gareng, Petruk, Bagong derekno aku tapa modar meneh. Mula Kang Sangga kuwi yen to Kakang Semar ora kundur marang negara Ngamarta, aku ya ora bakal bali Nala Gareng. Nggih niku tegese sehidup semati kok. Mula Kang Sangga kuwi mila saking menika Ndara saenipun Ndara menika ya enggal kondur. Ora, aku ora bakal bali. Aku bakal ngener ning Gunung Arjuna. Aku bakal apa ning telenging Gunung Arjuna. Wondene aku bakal ngagem peparap Begawan Arjuna njelur Nala Gareng. Piye? Modar wae. Asli modar wae. Kowe arep ning Gunung Arjuna nderek Ndara Janaka, Ndara Janaka nek tapa pirang-pirang sasi sok-sok nganti tekan setahun. Modar. Arep mule dalane ngendi? Ayo. Waduh. Piye, Gong? Seksenana, Truk. Aku arep ning Gunung Kemukus. Ngopo? Jejuluk Begawan Germa sono to. Ngawur. Saking mumetku aku nek lelakon ngene mbok mau lakone aja iki, Truk. Oh, marai payah iki wage kontrang-kantringan kaya ngene. Jajali wis piye? Monggo kenderekke Semar awak dhewe ya urung sarapan ya. Wah iya, kuwi sing dipikir kaya ngono kuwi. Wong urip iki paling utama kesehatan. Kesehatan kudu nomor 1. Iya, aku nek caraku apike aku arep nderek Janaka wae. Nderek Ndara Janaka tapa ning Gunung Arjuna, ning kono mesti alas. Alas mesti wohe akeh. Nek ming pace. Karo nguntal pace kowe. Stroke iye kowe. Ayo saurarane ya jambu mete wae ana. Ora usah jambu mete, golek jambuke templeke metemu iki. Terus kaya jambu mete. Bagong nek karo kakangne jan tegel tenan. Mau pikirane kok ora tekan anak bojomu sing ngopeni sapa? Mbok nganggo mikir. Piye, Truk? Saiki ngene wae. Apa jenenge iki? Printing to. Printing. Kuwi lho hitungan kuwi lho. Wah, alah voting. Heeh, maksudku kuwi. Printing iki di-print ngono kae di-printing. Kowe iki ming sak printing kowe arep mecatke nyawa wiyaga. Le mengguk nganti ra karuan. Apa ting? Ya. Cat telu. Lho, ya. Petro sih. Ya. Ora cawe. Ombe Pak yo. Sing menang nderek Ndara Janaka. Heeh, sing kalah mulih. Ya. Ompipah dhewe. Oh iki ompipah kok jempol iki ngapa? Beda karo pingsut. Luwat aku ngene. Mlumah karo mengkurep. Wah, aku seneng mlumah. Nah mlumah ki iso betas. Ompi empase dhewe
Pipas dhewe menang. Kowe. Ngapa e? Mau jempol kok dadak ditresepke driji ki ngapa? Jempol ya jempol. Saya suwe-suwe kurang ajar ora. Jempol kok ditresepke driji barang. Ngono iki. Iki arep tak ngonoke. Iki kesrimpet kene. Ya kowe pancen setan ora. Menungso ora tatanan. Wis rasa bone wae melu Ndara Janaka. Melu Ndara Janaka. Melu ya, Truk. Melu. Piye, Gong? Wah, aku ora ndek kanca iki. Aku tak mulai, Truk. Ya wis, nek mulai ora apa-apa. Kae dite. Lho. Engko ngopo wong sing wingi rung nyaur kok. Sing wingi tak dadekke jero sing saiki. Lah wong utang kok deke siji ki piye? Nek nyaur deke siji ki wangun, wong utang kok dek. Wong aku sing utang ora kemrungsung kok sing nyaur njaluk kok kemrungsung apa? Aku sing utang wis santai kok. Kowe sing utangke geger ki ngopo? Mbok santai. Nek tak tak mung ngebes mulai aku. Aja Gong, wong telu ya nyawiji dadi siji. Heeh. Karo nggo ngentekke wektu. Ha iya. Engko nek le bubar kemruputen cilaka dhewe. Ha iya. Karo nggo selingan mbok menawa ya dianggep gara-gara lah. Iya. Apa nembang sik yo. Oh, atonyo ndasmu ae. Nganggo nembang-nembang barang apa? Mesake ora. Kancane do kesel kok mau sore mau wis rujak jeruk. Heeh. Sapa jenenge apa? Witing klapa. Ora ana mau. Sing cara Sunda kuwi lho. Bajeng loncat. Kok witing klapa? Witing klapa kok cara Sunda ki piye? Ya goblok ngayal ora. Saiki tak putuske aku melu Ndara Janaka. Gareng piye? Aku ya melu Ndara Janaka. Bagong, aku kudu beda karo kowe. Aku mau nek padha karo kowe. Terus kowe putusane piye? Putusanku aku terus melu Ndara Janaka. Bedane kok apa? Iki bedane kok tak takon. Hah? Iki bedane kok aku tak takon. Kowe melu sapa, Truk? Ndara Arjuna. Bagong melu anu gareng melu sapa? Ndara Arjuna. Kowe tak putuske melu Ndara Janaka. Bedane kok napa? Lho, iki dirumake kowe iki goblok banget. Petruk melu sapa? Ndara Arjuna. Kowe melu sapa? Ndara Arjuna. Aku tak takoni ra, kowe melu sapa? Ndara Janaka. Lah iki bedane kok napa? Aduh. Enggak habis pikir aku. Kok kowe goblok banget, Rin? Tembung Arjuna karo Janaka iki beda ra? Ah beda. Aku tegese ana bedane antara aku karo kowe. Ning wonge padha, ora aku ora takon wonge kok. Aku takon jenenge kok. Beda ta? Ya beda. Ning Arjuna ya Janaka ya Permadi ya Kaliti, Dudakesa, Margana, Suparta, Kombang Ali-ali ya Prabu Wilikiti. Sing dilikiti nggo napa? Kalidi kok Wilikiti ora. Ya kadang ana sing jenenge Wilikiti kok ya. Ya reng yo, ya. Derek Ndara Janaka wis rasa warna-warna. Ndak selak ado, ayo gedho menyang kowe senengane ora? Yo, yo Tru, yo, yo. Anoman Mayangkara. Iya wonten timbalan ngadawu, Premban. Miji dhateng wiswanipun ing abdi. Sayekti kaya wis ora kurang nggonira minangka dadi brahmana ing Kendali Sada. Nanging sabab apa? Teka Mayangkara ngabiyantara sarta dedegku nyantrik ana ing pertapan Cakrawala ana ing ngersaning Resi Janaka. Premban nuwun sewu. Nadyan sampun mataun-taun bebasan sampun boten saged dipun wical. Anggen kula madheg brahmana wonten ing Kendali Sada nanging tumrap ing abdipun Anoman tiyang gayuh ngelmu menika boten winates dhateng yuswa waton tasih saged tumangkar pambudidayanipun raga tuwin saged tumangkar budi lan nalar kula tartemtu kula mboten badhe kendhat anggenipun tansah ngupaya dhateng ilmu menika kala wau. Iya bener. Yen to pancen kaya mengkono.
nggonira Swita marang Begawan utawa Resi Janaka. Wektu dina iki sayektine mung kepengin ndak suwuni prisa sejatine apa ingkang mbok upadi. Jalaran Resi Janaka kuwi dudu papaning wong kang gayuh marang kasekten. Mayangkara. Nuwun sewu Pramban. Estunipun sampun kathah sanget pandhita ingkang sampun nampi panggersaing batos kula. Nanging nyatanipun boten wonten setunggal kemawon ingkang kepareng-paring pangandikan. Mbok menawi paduka Sang Resi Janaka ingkang saged dados lantaran pepadhang tumraping manah kula. Mara gage matura Anoman butuh menapa? Pramban. Kula menika sampun mangabat-abat anggen kula gesang wonten ing Madyapada. Sampun boten saged dipunitang wiwit saking Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya ngantos sakmangke sampun gantos jaman. Inggih menika jamanipun para Pandhawa. Nanging dereng wonten trontong-trontong pepadhang benjang menapa kula menika badhe sowan dhateng ayunanipun Gusti. Menawi paduka Penemban Resi Janaka kepareng badhe tuwin saged nedahaken margi ingkang cetha tumunten kula aturi paring pangandikan Penemban. Jalaran kula sampun kewawoken anggen kula gesang wonten ing alam padhang menika Penemban Resi Janaka. Anoman, inggih kula wonten timbalan ing adhawuh. Yen to iku ingkang mbok takokake marang Resi Janaka sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bakal bisa menehi keterangan. Jalaran tumrap Resi Janaka pati uriping menungsa kuwi dudu ning tanganing Resi Janaka nanging ning panguwasaning Dat Kang Werwing Dat utawa ning panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Upama to aku wis dikeparengake weruh dalaning patimu nanging aku ora bakal wani ngandhakake kelawan sira Mayangkara. Jalaran tumrap aku wong kang batang marang patining wong liya kuwi sayekti kaya rumangsa ngungkuli marang panguwasaning Dat Kang Werwing Dat. Mula entenana linambaran kanthi rasa ikhlas lan sabar. Wahyaning mangsa kala bakal lumerek ing wanci bakal lumaku besok kowe bakal ketemu marang wancine dhewe Anoman. Ana wujuding Brahmana muda. Meh wae kaget tak kira yen to kadangku Madukara. Iki sapa? Sinuwun menawi paduka ndangu kalian kula Brahmana ing pertapan Cakrawala. Nami kula mun Resi Janaka. Resi Janaka inggih kasinggihan mekaten. Anoman eneng kene. Iya, sinuwun kula suwita dhateng pun Resi Janaka. Wonten menapa sinuwun dene paduka mlajar-mlajar nuwun pangapunten panjenengan sinten? Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Kenging menapa paduka mlebet wonten ing pecrabakan pertapaning Cakrawala, Pramban? Negaraku bedah dibedah dening Ratu Buta Klyang Kabur kanginan arane Prabu Aji Gineng. Lan patihe sing aran Patih Dwijalaku. Kurawa bubar mawut tanpa isa dikukup. Duryudana kabeh keplayu saka negara Ngastina. Yen pancen sampeyan kuwi pendhita ingkang temen sarta pendhita ingkang tansah tetulung marang sak pepadaning urip, aku njaluk gelem sampeyan dadi srayaning Duryudana mateni Prabu Aji Gineng sing ngejeki negara Ngastina Penemban Resi Janaka. Menawi tetila mekaten sinuwun dinten sakmangke kula ingkang badhe merjaya dhateng punat Prabu Aji Gineng mugi kepareng paduka ngulataken dhateng kridhanipun Resi Janaka Anoman wonten dawuh. Aja wegah ayo tetulung marang sak pepadane jeriki dadi kewajibaning Brahmana. Monggo Penemban kula dherekaken ayo Mayangkara. Oh ilang Prabu Duryudana mlayu wedi karo kridhaning Prabu Aji Gineng.
Tak oyak ora katon kumulebet wewayanganing Nalindra Ngastina ana pendhita muda bagus apa? Aranku Resi Janaka. Resi Janaka, ya dasar kepara nyata. Balik kowe sapa? Prabu Aji Gineng. Yen ngono kowe ingkang ngejeki negara Ngastina sarta mbedah negara Ngastina. Oh, pancen ya bener. Merga nggonku wis ora entuk papan. Aku kudu golek kamukten mula anane ya kudu bedah negara Boyong Putri mateni Nalindra. Yen ngono bener ngendikaning Sinuwun Prabu Duryudana ingkang nyeraya kelawan Resi Janaka supaya dadi srana patining Prabu Aji Gineng. Wah, dalah jebul iki srayaning Ratu Ngastina. Dasar kepara nyata ya. Kowe milih dalan copet nggonmu urip ana ing jagat. Wani karo Prabu Aji Gineng ayo suntaken jaya. Kawijayanmu ora bakal tak tinggal loncat kene marganing patimu Prabu Aji Gineng. Nuwun sewu. Wonten satunggiling brahmana ingkang prapta wonten ing Arga Arjuna menawi dipun keparengaken panjenengan menika brahmana saking pundi, sinten peparapipun Mremban? Menawi paduka dangu kaliyan kula menika pandhita saking pertapaning Cakrawala wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Resi Janaka.
Panjenengan sinten Penemban? Kula ingkang ngrenggani wonten ing Ardi Arjuna mriki. Kula ugi amadeg Brahmana muda namipun Resi Arjuna Njelur. Begawan Arjuna Njelur inggih kasinggihan mekaten. Tru. Kaya padha ya, Tru. Heeh. Baguse ngendikane le gandem ya meng kok trondol ya, Gong. Paling le cukur kebablasan, Pak. Ora ana wong cukur kok. Aku tau cukur turadite ora tak jaluki susu tak kon genepi. Malah dibutak. Cukur kok genepi ora. Senengane. Aku ya tau buka cukur. Ah wis ngerti aku ora gah. Gah wis ngerti aku. Ya tak omong sih to, Tru, senengane nyegati kok. Ora perkara nyegati ning aku ngerti. Oh ya tau buka cukur rambut ngisor pelem ngono. Mergo lek aku buka ning ngisor wit pelem. Ha kok pelem iki diorek-orek karo cah cilik dibusak. Oh. Ah tulisane terus buka cukur rambut ngisor. Ora ana wong cukur babak ngandel ora. Wis do ngerti to, Tru? Mulane iki nek gawe ngono iki nganggo hitung-hitung ora sak penake dhewe. Apa ya terus sing ngurungan? ah ya mbuh. Ngono kuwi jajak-jajak kok. Ponokawan padha menengo dhisik. Aku tak ngaturi ngacarani rawuhing pandhita muda iki Ponokawan. Mboten kula nika gumun kok persis kali jenengan lho, coreke pasuryane iki jan jebles ora ana bedane ya, Tru. Lan wonten menapa dene Paduka Resi Janaka rawuh wonten ing Ngardi Arjuna mriki Penemban. Oh, jenenge ya padha ki. Jenenge ya Janaka ki. Gong, Jenenge ya Janaka. Sapa sing jangan nangka? Sing arep mangan sapa ya ini? Janaka ora jangan nangka. Oh ya wis kuna kuwi, Gong. Heeh ya. Kowe sing totoke mbiyen-mbiyen. Nggih. Estunipun nalika semanten kula menika rencang dhateng pun Prabu Duryudana ing negarinipun Bedah karana bnyedah dening satunggiling yaksa ingkang namipun Prabu Aji Gineng. Nanging parandene kasekten kula dereng mangga priya mengsah Prabu Aji Gineng. Tumunten kula dipun getak kamprung mapan wonten ing Argi Arjuna mriki Penemban. Menawi mekaten menapa boten langkung prayogi jengandika Penemban Resi Janaka sawetawis mesanggrah wonten ing Ardi Arjuna mriki Penemban menapa Paduka Sang Resi Arjuna Njelur boten kawratan sabab menapa panjenengan lan kula sami-sami Brahmana ing mestinipun sami tulung setunggalan setunggalipun. Aduh Penemban, menawi kula mekaten kula namung ndederek menawi dipun keparengaken sawetawis kula badhe mapan wonten ing Ardi Arjuna Njelur mriki utawi wonten ing Ardi Arjuna suwita dhateng Paduka Sang Arjuna Njelur. Monggo Penemban kula kanthi manjing saklebeting pertapan Penemban. Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Bebasan sampun pepes bayu kang tapis anggenipun Pandhawa tinilar dening Kyai Semar Badranaya. Etanganipun sampun wonten meh tigang candra langkung. Kyai Semar anggenipun nilar negari Ngamarta. Koko Prabu inggih kula piyambak boten maiben. Jernyatanipun Kyai Semar menika dados pamawenging para Pandhawa. Inggih Koko Prabu, mila boten maiben menawi embanipun para Pandhawa sampun koncatan yoni krana tilinar dening Kyai Semar Badranaya. Mila ingkang sakmangke kula nyuwun dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sambudi sarana supados Kyai Semar saged pinanggya tumunten kersa kundur marang negari Ngamarta angemongi dhateng para Pandhawa. Inggih Yayi. Sarana menika ing badhe kula tindakaken jer menika sampun dados kewajibanipun Raka ing Dwarawati. Malah samangke gandeng kula sampun tampi timbalanipun Paduka Kyai Prabu Ngamarta. Kelan ana dinten sakmangke kula mbudidaya
Angupadi wonten pundi dunungipun Kyai Semar Badranaya supados sakmangke purun kondur wonten negari Ngamarta Yayi. Paman Plasa Jenar ingkang rawuh wonten negari Ngamarta. Inggih nggih. Kula ingkang sowan ngersa Maduka anak Prabu Darma Kusuma. Wonten menapa paman? Dene jengandika pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta mugi andadosna ing kawuningan. Samangke negari Ngastina bedah krana pangamuking Nalendra Yaksa ingkang namipun Prabu Aji Gineng. Kalawan kadangipun ingkang namipun Dedya Kala Dwija Laku. Ingkang sakmangke angrebat negari Ngastina saking astanipun ingkang Raka inggih menika pun anak Prabu Duryudana. Tumunten nalika semanten kula nggadahi go pratikel supados lumajar wonten negari Ngamarta ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados sakmangke Paduka anak Prabu Ngamarta tuwin peranganipun para Pandhawa saged angrebat negari Ngastina saking panguwasipun Prabu Aji Gineng sinuwun. Jagat waisane ngubotara wayaptara jagat. Perkudara. Nggih. Mbok menawa iki dadi pancatan nggone para Pandhawa iso ketemu kalawan Kakang Semar. Pancatan sing piye? Si Adi ndak kanthi menyang negara Ngastina. Si Adi senopati ning para Pandhawa ndak kira ora bakal wegah yen to tanding karo Prabu Aji Gineng. Wah, Kresna kakangku, amping-amping ana lakune Werkudara. Gagah sapa? Kowe sapa Dedya Kala Dwija Laku? Wah, yen ngono kowe sing bedah negara Ngastina ya. Dasar kepara nyata nampa pangendikaning Sang Prabu Aji Gineng. Kinen tansah samapta ing gati sawiga ing diri. Merga Prabu Duryudana mlayu golek Pintasraya. Mesti akeh kang bakal bantu marang Prabu Duryudana. Klebu Werkudara. Sarapati kowe mungsuh Dwija Laku bedah dadamu. Wah. Ketemu karo Dwija Laku dudu Prabu Aji Gineng. Digdaya ngedap-edapi kekuatane. Wah, saya suwe saya rasa. Tak tamani Wancanaka ora dirasake. Kresna kakangku jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Lah kok dadi kahanane kaya mengkene iki piye to? Wah, sampeyan kudu iso
babar lakon iki aladene nganggo jejuluk kang paningal sewu kudune iso ngerti kahanan iki. Werkudara, nggih, melu aku golek jago. Golek jago piye? Golek Pintasraya. Yo. Kresna kang tulsa nyakra ring-ring Sang Resi Jahnawi Suta ing ana pandhita muda loro ana ing lengkeng Ngarga utawa Ardi Arjuna. Iki sapa? Menawi paduka dangu kaliyan kula. Kula pun Resi Arjuna Njelur. Wondene menika kadang kula pun Resi Janaka. Nuwun sewu menawi boten klintu menapa menika nata Ndarawati. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, aku nata ndari sinuwun Prabu Bathara Kresna. Ya aku, ora ana liyane. Koko Prabu. Pun Kakang wis ndungkap. Pun Kakang wis ngerti. Si Adi nalika semana ora rawuh ning Praja Ndarawati, paripaksa aku ora ngenteni kalawan sira Yayi. Tumuliat majamu lan majaku tak rabekake mboten dados menapa. Namung tasih wonten perkawis ingkang sajaipun sak mangke kedadipun rampungi dening Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, perkara apa? Koko Prabu rawuh meniki pedahipun menapa lan badhe menapa? Si Adi aku nyuwun tulung karo kowe, sirnakna Prabu Aji Gineng lan Dedya Dwijalaku kang ngejeki negara Ngastina. Kula mboten badhe kewagang mengsah Prabu Aji Gineng. Iwah kula mboten badhe saged menang mengsah Dedya Kala Dwijalaku. Lah sedulurmu kuwi menika ugi sampun ate dados rayanipun Prabu Duryudana parandening sak mangke gagar wigar tenantuk karya. Lah banjur pun Kakang kudu menyang endi? Menawi Koko Prabu kersa kula dherekaken. Menyang endi Yayi? Sowan wonten ing Arga Tidar. Lho, sowan sapa? Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Enten napa sampean kok nututi kula? Penemban. Kula mboten badhe nyebat paduka menika satunggiling Panakawan Ngamarta babar pisan kula mboten wantun. Nanging gandeng gelaripun wonten ing Arga Tidar peparep Begawan Semar Kuning inggih Resi Semar Kuning inggih panjenengan ingkang kula sembah lan kula ngaturaken bekti kula dhateng Premban Semar Kuning. Tak tampa Raden Janaka. Sak banjure eneng apa? Menapa ingkang ginebeng sak lebeting penggalih sak mangke badhe kasembadan lire piye? Mbok menawi wonten pangandikan ingkang badhe panjenengan aturaken dhateng satunggiling priyagung. Sapa Ndara Janaka Raden Janaka sapa? Kok sajake sampean ngerti legetane atine Semar? Wonten maring adhawu. Ana sawijining brahmana tuwa. Mongko sandhangane ora mingsra iki sapa? Menika peparep Begawan Semar Kuning. Iki sapa iki?
menika Nalindra Ndarawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Ndarawati. Iya, Penemban. Jebul isih durung padhang paningalmu. Jebul isih durung cetha paningaling nata Ndarawati. Lho. Apa to sababe Penemban paring dawuh kaya mengkono? Sampeyan ora weruh kalih kula. Sampeyan ora iso nyawang kalih kula niku tegese paningal sampeyan isih peteng. Paningal sampeyan durung padhang. Sampeyan durung iso nampa lelakon. Sampeyan durung iso ngeling-eling lelakon sing manggawe-gawe, sing natoni karo atine wong liya. Ngopo sampeyan kok ndodok? Ngopo sampeyan kok ndodok? Kakang Semar. Sepira gedhening keluputanku aku nyuwun pangapura, Kakang. Aku nyuwun pangapura. Aku mbok patrapi pidana apa wae aku ngaku luput, aku ngaku kleru, Kakang Semar. Wong niku nek pun ngaku luput, pun ngaku kleru, nggih pun. Tegese wong sing disuwuni ngapura ya mung kudu menehi pangapura. Gusti sing akarya jagat kemawon menungsa pokale nganti ora iso digambarake wae nek pun nyuwun ngapura Gusti paring pangapura napa melih Semar niku mung titahing sing gawe urip. Kudune kula ya iso menehi pangapura karo sampeyan. Nalika sampeyan adreng ndhawuhake ingkang putra kali putrane Ndara Janaka nembe kesah. Nembe kesah. Ingkang Raka Mandura kemawon ngemutaken kalian sampeyan. Supaya nengga besane supaya kabeh niku iso ditonton nggone padha nyawang manten disanding karo wong tuane dhewe-dhewe ning sampeyan adreng. Sampeyan adreng ndhawuhake Ndara Bimanyu kali Ndara Siti Sendari tanpa ditenggani Ndara Janaka. Nggih mboten? Iya. Nalika semanten kula rak pun nembang dandang gula rong pada. Sing sepisan kula ngalembono kali sampeyan, sing angka loro kula niku nyacat karo kalindraning Nalindra Ndarawati. Sampeyan paring dawuh, sampeyan seneng kula alem. Sing nomor loro, bareng kula nembang dandang gula sing kula nyacat karo kalindran sampeyan, sampeyan muring-muring. Sampeyan nabok nyilih tangan, sengit karo Semar ning sing mangkongkon mantu sampeyan, ya ta? Sing mangkongkon mantu sampeyan nggih Ndara Abimanyu mangurup-urupi atine supaya sengit karo Semar supaya mangkel karo Semar. Wekasan Ndara Abimanyu nindakaken sewiji-wiji sing mestine ora ditindakake Ndara Abimanyu ngecohi kuncunge Semar nganti kula ngamuk negara Ndarawati kula obong sampeyan kenen mboten. Iya. Iya Kyai Semar aku kelingan. Kula terus lunga saka negara Ngamarta merga ati kula kagol kogelan. Kula niki wis abdi. Kula niku batur Panakawan, karep kula niku sing barang bengkong kula jejeke, sing barang jejeg aja nganti bengkong. Sing kleru kula benerke, sing boten bener kula penerke supaya lempeng. Sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah. Lah kok sampeyan ming merga supaya disawang karo wong pirang-pirang nek nata Ndarawati kiwan Nalindra sing pancen sembada samubarange ora ngenteni karo besane dirabekke mongko sampeyan yo natoni atine Semar. Napa kaya ngoten niku wis apik, napa kaya niku wis pas. Kakang Semar, aku nyuwun ngapura. Aku nyuwun ngapura. Kula wis ngapura sampeyan wit biyen. Wit sampeyan durung nyuwun ngapura, kula wis ngapura. Ning ming kula njlentrehke aja nganti lakon iki mang bangsuli malih Ndara ora. Sepira keluputanku diagung pangaksama tenan Kakang. Nggih, pun boten napa-napa. Wong niku nek wis ngakoni luput ajeng dinapake melih.
apike ya mung ditampa kanthi ikhlas. Kula ya wis ikhlas nglakoni lelakon iki. Iya. Aku ngaturke panuwun sami-sami. Negara ngestina bedah. Pancen buta nika gawean kula. Kula sing ajeng ngrampungi lho. Jigineng wonten dawuh Kakang Semar. Wis. Lemu dadi buta wis apik banget. Inggih. Sweep inggih. Wis rampung le kiprah. Inggih ngestakaken dawuh. Kowe tak balekke kaya wingi uni ndang bali ning kayangan ya. Oh inggih ngestakaken dawuh. Menapa kula sampun boten kalepatan, sumene aja sok ganggu gawe karo wong tapa. Wajibe nek ana wong mesu budi wong tapa wong prihatin mau kudu tok wenehi nugraha, ora kok mbur kok kon lunga saka nggone tapa. Nek dewa ki pendak-pendake ning menungsa do tapa kok malah dikon lunga kuwi kanugrahane arep teka sok kapan? Inggih. Aja mbok baleni, mboten. Bali kaya wingi uni. Bathara Guru bali kaya wingi uni. Wis kowe apik nek ngono kuwi. Ampun Kakang Semar. Kula dipun wangsulaken kados wingi uni. Balya kaya wingi uni Narada. Semar. Pripun Den? Nalika aku mapan ana ning Ngarga Arjuna. Nampa rawuhe pandhita muda saka pertapan Cakrawala ingkang peparab Begawan Resi Janaka. Resi Janaka? Iya pancen kaya mengkono. Piyantune teng pundi? Iki eneng mburiku iki. Mbok coba kula tak nyawang kaya ngapa wujude Resi Janaka. Jebul Semar ki nek lunga akeh sing kelayu. Akeh sing pengin melu. Sopo Kakang Semar? Sampeyan kurang lantip panggrahitane. Upama nganti suwe sak ora-orane setahun kula lunga saka negara Ngamarta, tak kira Ngamarta ke Taman Pegebluk. Ngamarta ke Taman Pelak ing Jawata. Tandur-tandur ora iso tukur subur merga dewaning boga nyalira wujuding titah Swanta wenteh Iwang Pikulun Bathari Sri. Endi ya, Pak? Neng Gunung Tidar. Weh, Magelang. Udu. Gunung Tidare wayang. Wah, syukur. Alhamdulillah. Bapak wis timbul. Wes, mareka den prayitna. Nala gareng iya.
Weh, pespane wis dadi. Bola-bali karo bapakne ra tau ngabekti, ra tau ngajeni. Piye sik lara ati ora? Ora. Wis ora lara ati? Ora. Nang ngono wis kersa kundur nang negara Ngamarta. Iki aku arep bali. Asik. Ketemu gawarku. Garwa kok gawar. Garwaku terus mulai iki tenan. Monggo Den. Ya ayo Kakang Semar ndak derekke kundur marang Praja Ngamarta. Gaweane Semar, gaweane Pandhawa nganti Kurawa keplayu saka negara Ngastina. Aja nduk seneng-seneng. Ambyak awur-awur. Yayi, Yayi Prabu. Oh, Prabu. Menawi kenging kula emutaken sampun. Menawi kenging kula emutaken sampun ngantos jengandika menika mbebudhek banyu sampun bening. Nggih. Pandhawa nedhekipun tentrem sabab Kyai Semar sampun kundur, Bathari Sri uga sampun kundur wonten Garing Ngamarta. Sampun ngantos nguthik-uthik macan turu bebeda Singabara. Kula mboten narimaken. Nek ora trima areng apa? Wong bola-bali kok kalah kok ora trima. Upama panjenengan arepaken para wasata Kurawa menika mangke ora kurang diajar karo Werkudara. Mbok monggo lho. Sameneika sampun ngantos pucek-ucek katentrempaning wong liya. Penggalih digawe tentrem dhewe. Men jagat iki tentrem sak kabehe. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaking wukir marebak bang sumirat kena sarating surya meka lan gunung sedaya wis paripurna. Wiwit Purwa Madya lan wusananipun pinanggih lancar, ayem, tentrem liring sambikala. Mugi-mugi sapengker kula menika tlatah mriku tansah pinaringana karukunan, katentreman, kabagas, kewarasan lan tansah kuncara anjayeng bawana. Ya Semar. Purnaning gati sura sudra jaeng kang ratsa brasta teka ping ulah Darmastuti. Rahayu samya makaru, rahayu samya pinanggih. Semar Yasa Pandhawa. Cekap semanten atur kula. Nek wonten lempat diagung pangaksama kula sak kanca menika, Ndara.